Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina wa maulana Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. La hawla wa la quwata illa billah. Amma ba'du. Hadratal mukarramin, para alim, para kiai, para sederek sedaya ingkang kawula hormati, terutama dumateng sedaya kanca-kanca jamaah pengaosan kitab Syarhil Hikam li Ahmad Ibni Athaillah As-Sakandari ingkang minulya. Alhamdulillah kita saged pinanggihan malih wonten ing acara ngaos hikam menika, mandar muga dados manfaate. Pada pengaosan yang telah lalu kita telah diberitahukan tentang dawuhnya Ibnu Mas'ud, innal mu'minina yara dzunubahu ka'annaha fi asli jabalin ya khafu ayyaqa'a alaihi, bahwa orang mukmin itu memandang dosa yang pernah memandang sebuah dosa itu seperti dia memandang ketika ada di atas gunung, memandang ke bawah, ke jurang. Jadi dia takut, khawatir tiba meningsor. Jadi ngati-ngati niku tiyang mukmin. Jadi wong mukmin niku nglakoni dosa niku nemen oleh ngati-ngati. Lek tiyang niku tiyang fajir ya radzunubahu kadzubabin waqa'a ala anfi. Lek tiyang niku tiyang lacut, maka dia memandang dosanya seperti memandang lalat sing menclok tang pipine. Dadi nemen adohe lek wong mukmin niku ndelok dosa niku kaya ndelok jurang teko ndukure gunung wedi tiba. Tapi lek wong sing wis elek, sing wateke mboten apik, dia itu melihat dosa itu seperti melihat lalat menclok wonten di pipine. Ya napa menurut jenengan? Ya adoh. Pandangannya jauh sekali, bedanya juga tebe. Bapak-bapak, ibu-ibu ingkang kula hormati, lah sakniki kula kali panjenengan melihat posisi dosa kita. Monggo kita ngelanjutaken dawuhe Kiai Musannif. Bismillahirrahmanirrahim. Qala rahimahullahu taala wa nafa'ana bi wa bi ulumi fid dharain amin. La saghirata, ora ana dosa cilik iku maujud. Ora ana kang cilik iku maujud min dzunubika saking pira-pira dosa sira. Bal kulluha, balik sekabehane dzunub kabairu iku pira-pira dosa gedhe. Idza qabala arikalane bandingi ka ing sira apa adluhu, keadilane Allah. Wa huwa utai adluhu iku tasarrufuhu oleh merentai Allah fi mulkihi ing dalam keratonane Allah, min ghairi hajrin saking tanpa ana kang nyengker alaihi ing atase Allah. Dadi wa idza zaharat mongko arikalane bertelo apa sifatul adli, sifat adil, alaman ing atase wong abghadha kang benduhu ing man Allahu taala, sapa Allah taala, wa makota tegese bendu sapa Allahu ing man, batalat mongko batal apa hasanatuhu, pira-pira kebagusan iman, wa adat lan bali apa saghairuhu, pira-pira dosa cilik iman, bali iku kabaira dadi pira-pira dosa kang gedhe. Bapak-bapak, ibu-ibu ingkang kula hormati, taun iki musannif la saghirata idza qabala ka'adluhu. Mboten wonten dosa cilik lek sampai Gusti Allah itu menilai tindak lampahan kita kelawan sifat adile. Artine sifat adile niku yo napa? Yaitu tasarrufuhu fi mulkihi min ghairi hajrin alaihi. Allah mentasarrufkan dalam miliknya dengan tanpa ada yang menghalang-halangi. Sakniki dosa sing sampean lakoni dosa cilik, tapi Allah akan memandang dengan secara detail. Aduh, dadi dosa gede. Kok ngoten nggih? Soale kula kali panjenengan kadang-kadang beramal itu sama dengan orang menyetorkan barang. Tiang nyetorno kursi nang jeragan. Lek wis kursi niku ana ndek omahe jeragan, niki didelok mulai dari cacat yang paling kecil sampai cacat sing paling gede niku ketemu kabeh. Lek diteliti ndak ana dosa cilik kabeh niku dosa gede. Taruh contone ngeten. Umpamane sampean nyolong duit namung 1.000 rupiah. Menurut pandangan kita uang 1.000 rupiah niku
nemu mboten bunga, kailangan yo ndak susah. Tapi ketika kita melakukan pencurian, di mana pencurian itu berada di dalam lingkup kekuasaan jeragan kula sampean. Ini pabrik pamane. Asale jeragan iku percaya nang sampean. Berhubung kepethuk sepisan, pian nyelempitno dhuwit 1000 utawa nggawa barang yang seharga 1000. Jeragan ketok arek iki ndak jujur. Iki lho ngentit iki. Ngentit dhuwit 1000, ngentit kayu regane 1000, ngentit baku regane 1000, ngentit rokok 2 lencer. Lek wis ketemu sepisan, bukan nilai barang yang dicuri yang jadi pandangan seorang jeragan, tetapi nilai ketemenane, nilai kesaestuane, nilai ndak gorone niku sing dados nilai. Jadi didelok teko goroe tok niku wis. Ndak bisa dipercaya orang seperti ini. Lek wis ndak iso dipercaya, berarti jeragan itu punya pikiran ngeten, iki sing ketemu nyolong dhuwit 1000. Lah sing ndak ketemu katene nyolong piro kok iki. Jelas lek nyolong ngene wis tahu ketemu, berarti wingi-wingi dia itu nyolong tapi ndak ketemu. Siji nomor loro, uang nyolong utawa khianat nang jeragan, itu berarti dia menodai dirinya sendiri. Sing asale jeragan niku ngepol percayane, malih mboten percaya. Oke lah untuk pertama kali Anda lolos menipu orang. Oke lah untuk pertama kali sampean ndak kepethuk lek nipu wong. Tapi untuk yang kedua mesti kepethuk. Untuk yang ketiga juga pasti kepanggih. Selanjutnya sampean wis dak digawe nang wong krana sampean mboten temen, akeh goroe, akeh khianate. Nilai kepercayaan itulah yang sangat tidak ada harganya, bahkan tidak bisa dibeli. Lek kula sampean melanggar nang Gusti Allah, di samping kita dosa nyolong duit sing gedene 1000, lek didelok temen nang Gusti Allah di ati niki koyok-koyok duwe keyakinan bahwa Allah tidak akan tahu kepada kecurangan kita. Sebab apa? Sebab saya nggak pernah cerita kepada orang. Wong kula ndak tahu cerita nang wong, mosok Gusti Allah kate weruh. Lek wis ngarani Gusti Allah ndak weruh kan padha karo ngarani Gusti Allah niku goblok. Padahal Allah punya sifat ilmu. Kalau kita sudah punya pandangan bahwa Allah tidak melihat pada tingkah laku kita, Allah niku ndak ndelok nang kesalahan sampean. Padahal Allah niku nggak ada sifat basor. Basor niku maknane ningali. Pada sampean saat nyolong, di atine ono penyono bahwa Gusti Allah ndak ketok sampean apa ndak dosa. Secara tidak langsung sampean ngarani Gusti Allah niku buta. Secara langsung sampean niku ngarani Gusti Allah bodoh. Sampean ngelakoni maksiat nyolong-nyolong, sampean ngelakoni maksiat nyingit-nyingit, seakan-akan Allah itu tidak tahu. Padahal Allah tahu semuanya. Allah paham sekabehane. Mila saking menika kula ambek sampean, lek ngelakoni dosa, umpama sampean kepepet ndak boleh tidak kate ngelakoni dosa, atine toton Pak. Ya Allah Gusti, kula niki sakjane mboten kepingin ngelakoni dosa kaya ngeten Gusti, saking pun mboten nonton malih kula. Kok andai kata onten sing tak pangan kula tidak akan ngelakoni hal sing kaya ngeten. Lho niki lumayan wong ngelakoni dosa kaya ngeten. Tapi lek sampean ngelakoni dosa katik nyengit-nyengit, seakan-akan dia malu kepada manusia, kuatir kepada wong. Lho lek wis awake kuatir kepada wong, izin nang wong, lho nang Gusti Allah apa sampean ndak izin ketika sampean melanggar? Nang Gusti Allah apa sampean tidak malu ketika sampean melakukan maksiat? Lah niki lho sing perlu kula panjenengan jaga supaya kula kali panjenengan iki dadi wong sing slamet dunya akhirat. Dadi intine lek Gusti Allah kate neliti perbuatan kita yang merupakan satu kesalahan, diteliti seadil-adilnya oleh Allah. Waduh ndak kaumanan kula sampean. Sembayang paman, ya jelas ketok sembayang. Tapi nek diteliti mulai teko endas, mulai teko moto, mulai teko cangkem, mulai teko gulu, mulai teko dodo nang ati nang nisor kuwabe diteliti nang Gusti Allah entek ben. Sampean sembayang khusyuk Allahu Akbar. Pikir diterima wis keterima nang Gusti Allah sembayange. Ndak diteliti sampean biyen tukune kelambi ku oleh ndi. Sampean tuku kelambi ku duwike dikeki bapakne oleh ndi. Bapak niku oleh ngakal-ngakali wong. Bapak niku oleh ngentit ditukono montore didol. Mari didol montore ditukono sawah dadi tanduran didol ditukono sarung sampean. Asale teko barang haram. Muter-muter wonten ndek ngriku. Gusti Allah niku mboten bodoh.
Dadi lek sampai Gusti Allah itu menilai perbuatan kita dengan seadil-adilnya menungso niki ndak kaumanan, Pak. Sedekah lendi pian sedekah. Yo teko nyambut gawe. Nyambut gawe modele apa? Bondone teko ndi? Teko sawah-sawahe teko ndi? Teko bapak-bapake teko ndi? Diijir terus nang Gusti Allah. Dadi niku lek Gusti Allah akan menilai dosa-dosa yang kita lakukan dengan seadil-adilnya. Ndak ana istilah dosa cilik niku. Kabeh dosa gede. Lek diteliti sak temen-temen nih, waduh, lek jare sakne koyok mendiring lek ngeten niki. Ya, mandar muga kula kali panjenengan kelebu tiang sing amale niku diteliti nang Gusti Allah dengan seringan-ringannya, tidak dengan seadil-adilnya. Lek sampai kita berbicara fallahu ahkamu hakimin, aduh entek kabeh. Dadi lek sifat keadilan Gusti Allah itu tampak kepada orang yang dibenci, Allah pegel nang menungso niku, maka perbuatan baiknya akan batal semua. Allah mboten seneng nang sampean. Mergo sampean ndak tahu seneng nang wong liya. Sampean nyengit nang wong liya. Allah ya nyengit nang sampean. Lek wis Allah nyengit nang sampean, masih sampean sembayang ndak kira diterima sembayange. Masih sampean poso ndak kira diterima posone. Wa atat saghairuhu kabairu, lan dosa-dosane sing cilik malih iso dadi dosa gedhe. Gara-gara krana kula kali sampean dibenci nang Gusti Allah. Mergane kula kali panjenengan monggo berusaha. Ya apa sing sekirane awak niki disenengi Gusti Allah. Carane kepengin disenengi Gusti Allah ya apa? Ya tepatilah kewajibannya. Nang tangga sing apik, nang dulur-dulur sing apik, hatta saati-atine ayo sing apik. Kula yakin lek panjenengan atine apik ndak tau suudzon nang Gusti Allah, Allah bakal welas nang sampean. Tapi lek sampean suudzon terus nang Gusti Allah, Mas yo sampean nglakoni kebagusan ndak kira diterima. Nggih, niku pun jelas. Jadi kepercayaan itu melebihi daripada segala-galanya. Jenenge wong wis benci. Kayak dene sampean ngoten lho benci nang wong. Masih wong iku monggone sampean, monggone wong apik tapi monggone sampean elek. Karena apa? Karena sampean sudah benci dengan orang itu. Lek sampean mboten benci, lek Allah mboten benci, insyaallah kelakuan kula sampean sing elek di sepuro. Lek dosa-dosa cilik langsung dihapus. Tapi sak balike, lek Gusti Allah benci nang sampean, batalat hasanatuhu. Kebaikan-kebaikan yang pernah kita lakukan akan batal semuanya. Carane apa lek kepengin disenengi Gusti Allah? Ya kita kudu seneng nang makhluk. Lek kepengin diwelasi Gusti Allah, ya kudu welas nang makhluk. Irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama. Welaso nang makhluke Gusti Allah sing ana ndek bumi. Lek sampean welas nang makhluke Allah sing ana ndek bumi, maka Allah akan membelas kasihani kita. Niku tok. Lek sampean kepingin ndak dimusuhi Gusti Allah, ojo musuhan karo makhluk. Lek sampean kepingin disopo Gusti Allah, yo ayo sing nyopo nang makhluk. Lah lek sampean nang makhluk wis ndak nyopo, yo Gusti Allah ndak nyopo nang sampean. Lek sampean mas tegoan nang makhluk, Allah ya tego nang sampean. Lek sampean kejem nang makhluk, Allah ya kejem. Sampean medit nang makhluk, Allah ya medit nang sampean. Timbal baliknya. Wala kabiratalan ora ana dosa gedhe iku maujud. Idza qabala arikalane idza wajhaka arikalane madhep ka ing sira apa fadluhu anugrahi Allah. Wa huwa utawi fadl iqda usyai'i iku maringaken ing swiji-wiji. Bila iwadin kelawan tanpa urup-urupan. Bal jami'u dzunubika balik utawi sekabehane pira-pira dosa sira hina idzin ing dalam nalikane ki wajhaka fadluhu saghairu iku padha dadi dosa cilik. Fa idza dhaharat mongko ari kalane pertelo apa sifatul fadli sifat anugrahi Allah liman maring wong ahabba kang demen sapa man sapa Allahu ing man idmahalat mongko lebur apa sayiatuhu pira-pira kaeleane man warajaat lan dadi bali apa kabairu pira-pira dosa gedene man sawaira iku pira-pira dosa cilik. Mboten wonten dosa gedhe lek sampean kenek fadhole Gusti Allah. Ndak ana dosa agung lek sampean kenging rahmati Gusti Allah. Apa sing dimaksudna fadl niku? Maksudna fadl niku iqta usyai'i bi ghairi iwatin. Memberikan sesuatu tanpa mengharapkan imbalan apa-apa niku jenenge fadl.
Gusti Allah ngekei sampean nikmat. Apa sing kate dikarepno Gusti Allah teko sampean? Wong sampean ndak duwe. Sampean didadekno wong pangkat. Apa sing dikarepno Gusti Allah nang sampean dengan pangkate sampean? Wong pangkate sampean niku lumek sak umur jagung. Mari ngono matek men wis dadi batang ampune basi ndan wong Arab. Lah Gusti Allah akan butuh kepada sampean? Tidak, sama sekali tidak. Lek kula mbek sampean nemen butuhne nang Gusti Allah. Lek kula mbek sampean nemen kepingin oleh fadhole Gusti Allah. Karena yang bisa memberi fadl itu hanya Allah Subhanahu wa taala. Dadi lek wis kena fadl, lek wis kena rahmat saking ngarsane Gusti Allah, mboten wonten dosa gedhe, kabeh kudu dicilik. Bal jami'u dzunubi kahinaidin saghairu, cilik kabeh. Lah lek wis cilik, ya diterima, disepuro nang Gusti Allah. Ndak ana apa-apane. Mila wonten dawuhe setunggale ulama jenenge Ibrahim bin Adham. Ibrahim bin Adham niku satu saat ditanyakan polai Ibrahim bin Adham niku wonten di alas mboten gelem kumpul karo manungso. Ibrahim, 5 lam tashabin nas. Krono opo sampean niki ndak gelem kumpul karo manungso? Nggih, Ibrahim bin Adham niku asale anake wong sugih. Donyane dibuang kabeh, malah melayu wonten di alas nyepi saking kerumunan manusia. Ditanyakan oleh orang, kenapa sampean kok nyepi saking manungso? Jawaban Ibrahim bin Adham, loh, dawuh Ibrahim bin Adham, idza sakhibtu man huwa duni adzani bijahlihi. Krana aku lek sampai kumpul karo wong sing ilmune luwih ningsor ketimbang aku, maka dia akan memusuhi saya karena kegoblokannya. Diomongno ngene ndak ngerti, nglakoni ngene salah paham. Lah ngoten aku kumpul ambek wong bodho niku. Numpak sepeda motor, mulai papakan ndak assalamualaikum jarene sombong. Numpak sepeda motor, mulai papakan ndak noleh jarine sombong. Padahal lek sampai sepeda motoran niku terus tola-tole, terus nabrak, maka bahayanya lebih besar. Utawa tepak kelilipan, atau ada hal-hal yang lain. Jadi akhirnya masih papakan karo sampean ndak nyopo. Lho mboten nyopo kok yang ngeten iki. Jarine wong bodoh niku sombong, angel. Wa idza sahibtu man huwa fauqi. Lek aku kumpul karo wong sing pangkate ana ndek ndukure aku, takabbar sombong. Niku menungso. Menungso niku lek ana ndek ndukure niku sombong, lek padha lek ana ning sore niku membahayakan dengan kebodohannya. Lek padha wa idza sahibtu man huwa mithli hasadani. Lek kumpul ambek wong sing derajate padha hasud. Menungso niku mboten lepas teko hasud. Ana kanca sak kantor, ada di bawahnya kasih kepala seksi. Niku mesti niku ono rasa ndak enak nang kanca, ndak enak mencari perhatian nang atasane supaya pangkate cepet munggah, menghasut ngalor ngidul supaya awake digejlekno, awake dhewe didukurno kancane digejlekno. Niku mboten lepas teko niku menungso niku. Masihipun mboten wonten di era politik, lek jenenge menungso kabeh ngoten. Wong niku kadhe digejlekno kabeh. Tapi lek kumpul karo Gusti Allah, mboten. Allah itu adalah zat yang menggembirakan kita tanpa pamrih, yang memberi nikmat kepada kita tanpa ada dasar ingin balasan. Niki Gusti Allah. Allah itu adalah zat yang mengawasi kita tanpa lupa dan tanpa tidur. Lek kula mbek sampean pasrah nang menungso, iya lek menungsone melek, lek mati, sapa sing katene ngawasi? Lek turu, sapa sing ngawasi? Lek lali, sapa sing ngawasi? Tapi lek Gusti Allah, sampean pasrah nang Gusti Allah. Gusti, kula pasrah teng panjenengan pun Gusti, urusan ini napa terus sampean? Wah, digarap nang Gusti Allah diijeni. Lah kula mbek sampean tinggal menerima sifat keadilannya Allah Subhanahu wa taala. Dadi fa idza dhaharat sifatul adli liman habba id mahallat sayiatu. Lek anten tiyang niku kenek sifat adole Allah dan dia dicintai oleh Allah, maka kejelekannya akan diampuni. Walidzalan krono mungkin idmahallat qala dawu sapa Asyadzili, Imam Syadzili, qatasa mugi-mugi bersiakan Allah sapa Allah sirrahu ing atine Syadzili, sirrahu ing atine Syadzili, dawu waj'al ing dawaj'al mungkin dadiaken tuan sayiatina ing biro-biro kaelean kita, sayiatiman ing biro-biro kaeleane wong ahbabta kang temen tuan ing eman, wala taj'alan mungkin dateaken tuan hasanatina ing biro-biro kaelean kita, hasanatiman ing hasanatina ing biro-biro kebagusan kita, hasanatiman ing biro-biro kebagusane wong
abghata kang bendoni tuan ing aman. Imam Sa'dini dawuh wonten nek dongane ya Allah, ij'al sayyi'atina sayyi'ati man ahbabta. Gusti, lek panjene kula niki ditakdir nglakoni dosa teng panjenengan, nuwun sewu Gusti, dosa kula niki dadekaken dosane, dadekaken kaya dosane tiyang sing panjenengan cintai. Nek wis cinta napa duwe salah? Boten, kaya wong sir-siran ngono. Wong lek jenenge sir-siran ndak ana salah blas, kabeh bener. Wong lek kadung seneng, masya pun elek-elek apik. Masya pun salah bener. Basin niku lho jarine wangi. Niku lek tiyang kadung seneng. Sak wali lek tiyang niku kadung mboten seneng, masya wis wangi, krungune ambune ambu basin. Masih wis apik, dadine dadi wong elek, delokane iku elek, masih wis bersih dadiane kotor gara-gara krana benci. Tapi lek wis kadung seneng mboten. Kula ambek sampean, nuwun sewu lek kadung seneng Gusti Allah. Salat masih ndak patek wiritan, diterima nang Gusti Allah, Allah kadung seneng. Tapi nuwun sewu aja diwalik, dadi masih salate sak karepan. Ambek ndak wudu lek Gusti Allah seneng berarti diterima ya mboten. Untuk mencapai menjadi orang yang dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala tidak boleh melanggar. Dan dia ono wong melanggar aturan disenengi, ndak ano. Lek kepengin disenengi Gusti Allah, maka semua aturan Allah harus dipakai. Perintahnya Allah harus dilakukan, larangannya Allah harus dijauhi. Niku lek kepengin dadi wong sing dicintai Gusti Allah. Ojo diwalik pengertian omongan kula mulai teko ngarep niki lek pancen disenengi nang Gusti Allah, masih ada apa-apa lho, keliru. Lek sampean kepengin disenengi Gusti Allah ndak oleh maksiat. Lek sampean kepengin dicintai Gusti Allah kudu nuruti apa perintah Gusti Allah. Ngoten. La amala, ora ono amal arja iku luweh den arep-arep lil qabuli maring den trimo, ai li qabulillahi tegese maring den maring nerimone Allah lahu maring amal luweh den arep-arep min amalin ketimbang saking amal. Ya ribu kang samar angka saking sira apa syuhuduhu nyakseni amal bi antashhada lawan yen to nyakseni sira annalladzi ing sak temene zat wafaqa kang nutuaken sapa alladzi ka ing panjenengan ka ing sira lahu maring amal wallahu taala ya iku Allah taala walau lahu lamono ora ono utawi taufikullah lamun ora ana taufikullah iku maujud masodaro mongko ora metu mingka saking sira apa zalikal amalu mengkono-mengkono amal. Sekarang kula kali panjenengan berbicara tentang amal. Amal niku ukurane duduk akeh lan setitik. Amal itu ukurannya bukan besar dan kecil. Tetapi apa amal yang menjadikan amal itu agar mudah bahkan agar pasti diterima oleh Allah Subhanahu wa taala? Napa? Oh, wong sing sedekah itu tuh puluhan juta. Wong sing nek sembayang sewengi dedet, wong sing surbanan wandel, wong sing macam-macam. Apa itu yang menyebabkan kita menjadi orang yang amalnya pasti diterima? Jawabannya mboten. Mboten wonten amal sing luwih gampang diterima ketimbang amal sing ati kula sampean ghaib ndelok amal niku wau. Dadi ndak ana amal sing luwih gampang no ketrima nang Gusti Allah dibandingkan dengan amal yang berjalan sendirian. Artinya berjalan sendirian wis dikekno nang Gusti Allah kabeh. Awake sembayang wis lali wis pokoke sembayang. Ndak diitung-itung kelakuan apike. Dadi dhek ngamal koyok-koyok mboten ngamal. Mas ya wis apik sak pira kaya mboten ngamal. Sedekah gedhe kaya ndak tahu sedekah. Perasaannya. Sembayange wanteng kaya ndak sembayang. Artine mboten direken wis. Maksude mboten direken niku sik kurang mawon. Wis ngekeki sumbangan 500 juta sing njaluk sepura atus sepunten niku lho. Punten niku lho Gusti, kula teng masjid niki sik saged nyumbang 500 juta Gusti. Wis apik nang jeragane percaya. Minta maaf jeragan, saya tidak bisa mempersembahkan sesuatu yang lebih berharga daripada kemampuan saya. Wis iki wis mampu niku lho. Liyane niki kula mboten mampu jeragan. Padahal pengorbanannya nang jeragan wis akeh.
Sembayangin nang Gusti Allah wis cukup. Zikirin nang Gusti Allah wis cukup. Tapi masya zikiripun akeh, sembayangi akeh, sedekah akeh, semua itu ndak dirasakan. Koyok-koyok mboten beramal. Koyok-koyok ndak tahu ngelakoni kebagusan. Lho niku amal sing paling ketrima. Dadi masya wis istilahnya koyok Kanjeng Nabi sembayang 70 rakaat sembayang sunati saben dina niku Kanjeng Nabi sik mengharapkan maghfirah lan rahmat saking ngarsane Gusti Allah. Padahal Kanjeng Nabi niku sedina sewengi mbayangi 70 rakaat. Wis dicap mlebu nang swarga, wis dicap dadi hambai Allah. Wis dicap dadi orang yang paling dicintai oleh Allah di dunia dan di akhirat. Lu ngoten niku Kanjeng Nabi sik njaluk sepuro nang Gusti Allah. Kanjeng Nabi sik bilang, Allah tidak akan memasukkan surga seorang manusia, satu pun tidak ada yang masuk surga kecuali dengan rahmat Allah. Dijawab nang sahabat, termasuk panjenengan apa ngoten pisan Gusti? Lho iya. Masih aku iki ndak mesti mlebu swarga. Lek ndak oleh rahmat Gusti Allah ndak iso mlebu swarga aku. Lah kok ngoten Kanjeng Nabi? Sampean kan Kanjeng Nabi, nggih Rasul, nggih Khalilullah, nggih Safiyullah. Panjenengan lek sembayang 70 rakaat, bojone songo niku kabeh ikhlas teng sampean. Terus lek perang sampean nonton ndek ngarep, nang wong kafir ya sampean api, nang arek-arek yatim sampean gati. Sampean kok sik muni ndak iso mlebu swarga lek ndak oleh rahmat Gusti Allah. Lho niki lho saking gedene tawadhuke Gusti Kanjeng Nabi. Apa maning wong kepre-kepre kali kula sampean, Pak. Katene ngrasa mlebu swarga ambek amale. Apane sing kate dindelno? Sedekah ndak tau sedekah, api nang wong ndak lillahi taala. Sembayang yo sak karepan, umpama khusuk sewaktu-waktu. Wiritan akeh lek tempat karep ndak ndak tau nyekel apa-apa. Nggih sopo kadang-kadang karinan dan seterusnya dan seterusnya. Mila saking menika mandar muga kula kali panjenengan dianggep dados tiyang sing betul-betul beramal dan amalnya tidak kita andalkan. Duduk dadi jaminan. Artinya aku tak poso sak wulan penuh. Wulan Ramadan iki besok aku lek ndak mlebu swarga tak unjuk rasa nang Gusti Allah. Pangeran kate diunjuk rasa ndak iso. Kapen iku monggo diserahno nang Gusti Allah. Mandar muga manfaat fitini wa dunya wal akhirah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Alhamdulillah. Amin. Salah lupute saking kula nyun aku ngundang ngapunten. Akhirul kalam wal afa minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.